Wajan apik. Senggane jan sip. Nuwun sewu Mas Petruk. Nggih. Kula ajeng tanglet niki lagu napa? Niki judule Cenul Nggawe Goro-goro. Oh, nggih. Niki lagu klewer-klewer nggih. Oh, nggih. Kula jan tau mandan krungu. Nggih lagune klawar-klewer nggih. Klewer. Wara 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 turu bale soar sawer ngoten niku nggih. Sophia dadi engko dekem nang kono. Kengen nek ko. Kengen ka dia. Ka dia. Ya. Ucap. Pokok nyambut gawe kan ada Kang Mas Petruk kok malah nyong tuling kanan-kanan lagi karo ndonga sing angel-angel. Oh, kulit ndonga siji mujek nasi ngaguan dalem. Gue jelas. Lorone ndonga kena pengantene. Ben kepriwe. Moga-moga bahagia selamanya. Upamane kepengin wadon sekang kiwe limiwiti, nek kepengin lanang sekang tengen. Angger urung kepengin lanang. Upamane urung kepengin lanang, urung kepengin wadon aja diwiwiti. Oh, kaya gue. Iya. Nek iki anak krisik-krisik. Kepriwe? Simbah ngendika. Sing kagungan dalem mundut caping gunung. Oh, caping gunung. Iya, ning aja berisik ya. Nang apa? Nyung wis diwehi 300. Seh, diwehi 300 kok. Iya. Bejat temen ya. Wong penjaji blobo. Iya blobo ki benek-benek 300. Pucuke trok. Benek-benek padone trok ya. Ki mawi dijenggleng ora critane. Wis dijenggleng sakemenge. Tatak dandung tangu tatak jreng riko anjruk maringana. Yang mandut sing penting kok paron niku. Kepripun iki Mas Bagong? Angin caping gununge dipinangkani. Bawor, bawor apa Bagong? Bagong. Oh Bagong nggih. Nggih. Wah nek bawor niku benten kali teng Banyumas kali teng mriki. Nek teng mereka batuke kaya wungkal. Lah nek teng mriki kados helm. Ki ngomong-ngomong antara ponokawan kae. Heeh. Ki mengko delamaning arep ana lomba wayang wong. Iya. Tanggal pira kapan sapa bae sing melu? Ya ekskarsidenan lah, se-ekskarsidenan. Se-eks. Dia di tren iya. Iya, carane sampak kan kana. Entak tung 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 ningel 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 ningel. Ora kepenak dong jepongan gue sampak kana. Susuke kan beda karo kasuarane ya beda. Ringa dadi ponokaman. Dadi ponokaman. Nyong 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 bambang. Lah kewis nang kanak kok. Dulu cara kanak kan wayang kulit ki wayang. Oh, wayang wong. Oh iya. Tung tung drang entak entang dong. Oh, bambangan ya. Gundek-gundek aja bakul berambang lakune kok. Subuk Mas. Kosing dadi apa nyong dadi apa? Solo kae Solo. Wong garap angkatan Suluk ditakoni. Oh yes ngono, ngono Suluk disit. Ka kiri-kiri ongkang nyolir prapoto abang kawlagar. Abang banget ya. Manguweng mungsuh haminto lawan hanggrolir singo anak bro. Kadyoyon hanubru oh. Kok dadi dadi Janaka kok? Oh iya. Ngger nembe ngundang penekawane. Mengko to mengko Kakang Semar Putranoyo. Nyong sih? Semar. Oh Semar. Karo dodok ya. Ya iya. Niki Semar Banyumasan niki ceritane. Suara apa mulu? Wonten dawuh pangandika, Den. Udo Basuki Kakang.
Ageng. Winanto pangestunipun Ndoro Arjuna mboten manggi pambeng setunggal menapa. Sugeng kula katur, Den. Ojo dadi ati sembah muranda tompo kakang. Lho kenging napa? Amargo jeneng sira dudu bangsa ning manungsa. Itu lihat jam mutung. Masa mutung? Tiara itu manungsa sih bangsane Abdemit. Dewa, dewa. Oh dewa. Kakang Semar kepenak nonggoniro lenggah. Samun boten kirang sekitar setunggal menopo den. Nolo garing. Boten dawu pangandika darana. Podo slamet garing. Nolo garing podo slamet. Winanto pangestunipun anu aring aring dados aring Ndoro Arjuna boten manggi pambeng setunggal menapa sugem kula katur den. Tompo gawe bungah penggalih kumara gage cawisna pirantining yudha kuning Petro. Petro nang kanake kana. Aduh, ngenake keperek kenangel. Nah. Kulinging sowan den, sugem kula katur. Iya ta Tompo Petro. Aku ngerti yen to jeneng sira abdi ingkang kinasih cawisna pirantining yudha bawor. Bawor nang kene. Dene kula malih ya. Caro bawor. Lah, darane kula ingkang sowan. Caru bawor ya niku. Tak keparengake nderek Kakang Semar. Mengkin krin kula dereng ngomong. Manut manut. Manut karo Kakang Semar. Wonten dawuh menapa malih, Den? Nenana anakmu kabeh aja ana ingkang keri Petro. Menika piranti sampun kula sawisaken, Den. Nolo garing aja turu. Lan uga bawur. Lah kula teng ngriki kula ten apa mali ndarane yen iku lho. Kakang Semar kanthi bawur. Bah garinyong lah. Masa singon konyol nyong dewek siki dadi kuat dadi ponokawan diajar kaya nyong gelem apa dadi Sumantono Sumangga gelem. Iya yang ya sing kanggo disampak. Iya. Entak tung tung tung. Gendak king king king. Orang teng capeng. Orang teng capeng yang Kakang Ismoyo kakang. Janaka li ora kaya kuwi. Kepri sih? Ya sing ketone manis e kuwi lho mosok. Ya ora kaya kuwi mrekek. Kae sing kira-kira gagah manis e kuwi lho. Janaka ngepet-ngepet nah. Hei, iki ora dolanan sing. Rekon sing manis. Maksude, maksude. Nyong-nyong dadi ponokawan. Ya wis ngono rek. Kakang Ismoyo kakang. Mau semare nang ndi ya? Semare nang kono. Siki nang kono, siki marut nyong. Ya wis. Nyong wae marut kok. Kakang Ismoyo kakang. Apa jagong? Yen dodok. Wis wetara suwe sira anggone ngabdian rene ngersaning bendaramu. Kakang Semar. Nyong ngomongnya kapan? Oh, ngesuk ya ngesuk dibukaki, cepet tengan. Takung. Ya siki ya. Oh iya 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 iya. Kakang Ismoyo. Wonten dawuh ingkang kados pundi Raden Bendara kula. Urung ngomong wis iya mengko ki dinteni. Iya.
anggone sira nyaketi ngabdi antaraning Sun Padha Winantura Harjo Kakang. Nen? Aja kedawan nyung dinyauri bingung. Bingung ya. Wilujeng lampah kula sungkem kula katur, Den. Ya tatompur arep bojo pangestuning Sun Wei kebat tampanana. Bawor. Bawor. Panjenengan dangu sinten, Den? Abdiku si Bawor ya anak mula. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten, anak kula pun Bawor nembe kemawon menika larenipun Radi Sumeng. Mboten saged sowan. Nolo Garing. Nolo Garing menika bubulipun kimat. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten. Petro menika nembe kemawon rapat PNPM menika. Lah kowe ta nung rejani nyong potongane. Nyong ketuku benganang ngene-ngene malah kok maloro gelem lunga-lunga menjoto ben aku ono. Aja ngasih. Oh alah. Nggih ngono ki, Mbak Supiah ki. Nggih, nggih. Pamurutan lagu ki. Caping gunung ki. Caping gunung isik. Balung jagung pinunggel semene. Nek niki mawi anu nggih dijenggleng nggih Mas. Nggih. Iki kersane Mas Petruk ke dijenggleng nggih. Nun sampean bengi nyawang. Ku sing maklum penggunaan orang merisani ngene ya banter banget kawus kowe bejet iki yen apa macam ngomong karo janur kuning janur kuning janur pas kowe mik. Alah, jan nyung wis tiba karena rung delang kok. Kowe ya pas miki. Iya. Pas dong sing alah. Apa iki? Jan heeh. Iya terus. Iya molar iya. Apa cinta? Jeblosan kejeblos temenan. Apa nas? Duno tak. Dan janjine piye mas? Jangan. Pripun Bu? Aja ngesuk-ngesuk. Ora. Aja ngesuk-ngesuk, aja mepet-mepet. Heeh. Kapana sudah nyeling capi. Thank you.
nyewa kerikan apa nih, jadi kendangnya apa-apa ngipi. Nang apa? Nabong-nabong tang gentung-gentung. Lempogen kok. Tayub nggih Mas, mriki-mriki. Nggih. Mriki kok. Kepengin dikendangi Mas e mengko nggon sing anu apa jenengane sragenan. Wis sragenane topo angel. Sarawi. Sarto. Sarto. Jenang glali aja lali aja mangle sarta budaya te ino mane to Jangan
sedaya pun sampun dipunaturaken. Niki tesih wonten niki. Mugi dadosna syukurna ning penggalih menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten. Mbok bilih tesih wonten apa Mas Pedro? Tesih wonten niki. Oh nggih. Hah? Arep tak punggel ujar. Oh. Gunung Jagung ujar. Gunung Sari Kali Baguran. Allah Allah Allah. Nggih. Nyuro Jaipong. Senggot. Senggot napa? Gunung Sari. Apa bajing loncat? Gunung Sari rumiyin. Gunung Sari. Oh, nggih nggih nggih. Gunung Sari. Lah nggih. Nek kula sinapa-napa gelem lah tabu gamelan kumplit nggih purun, kendang tok nggih purun, icik-icik tok nggih gelem. Icik-icik kata. Icik-icik. Melasi temen kaya nu ngamen. Lah iya maksude wong nyong tabu ya apa-apa ya nu gelem. Iya, Pak. Gunung Sari ya yuk, senggot nggih mangga, daun pulusnya sok. Icik-icik bahan lah. Lamun ayo. Ayo icik-icik ayo. Hayang bajing loncat sok mangga. Kok bisa ngomong kaya wong Sunda ya sob ya. Domong nyong gara-gara belajar Sunda nyong nganger kemutan dadi isin. Isine. Anyaran nang Sunda kan aku urung mudeng banget. Kowe ditakoni apa bae nang darah kulon wingi? Ya takoni sing bener-bener nyong lah pokoknya apale bangsane ente, naon karo kumaha karo nya. Nyong apale malah kur teh-teh toko. Malah bareng maring pasar nyong kisinan pun. Heeh. Diundang nang kenet. Kepriwe? Kadiyo neng hayang kamana? Aku ngomong wong mandan-mandan ngeramat-ngeramat. Hayang Kalembang. Sok kadiyo neng kapayun nyong lanyong semaur, mong semriwing. Dadi kowe anggapmu kowe kon munggah payon kowe ya. Iya ujarku wong nyong anu nganggorok ya mbok semriwing ya. Engko ya semriwing nang dhuwur ya. Iya jebulane kapayen kowe ngene mari ngarep. Dadi payen kowe ngarep ya. Terus pundi Mas Bagong? Nah niki Gunung Sari. Oh nggih. Sari nggih monggo. Monggo Banyumasan. Main ya. Yeah.